Kowe sik kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tua iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mbok seketek-seketek kok. Apa? Mbok seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek Setitik. kowe Setitik ora setetek. seketek. Sekedhik. Seketek. Ora. Sekedek cengelmu. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyo kalih ngising. Tak lengkapi. Dari band lengkap band ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep PP sapa arep neng muri arep buang air besar utawa BAB ora usah domongke ngicing. Tapi ini aku njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Pak ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem yo sego yo ngising. Sing bener sing endine. Aku njaluk sego yo ning wingking. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Kingko tak pamit ke sisan sabar limbukan kowe nyuwun idi palilah kondur ya bali limbukan mergo sesuk arep syuting ning Solo 3. Oh. Nggih. Nyuwun pangapunten. Syuting film judule. Mboten film, Pak. Apa? Iklan. Wah, iklan ki malah luwih akeh dite jare film judule Mayat Hidup. Duduk, iklan obat tumor. Apa? Iklan obat tumor ki kudune iklane iki bintange sing randhe rambut. Lah aku ndek rambut. Iya ya, rambut. Ah iya kok. Lah piye nek ngono nek kan sing ino tumane iki sing duwe rambut nek gondol ya ora duwe tumo, piye ndelik. Nek rak tumane ketok. Ya tumane ora iso ndelik kan mesake. Ah iya. Ya Mbak Elisa. Nggih. Apa bayarmu arep jaluk saiki sisan sing sesuk? Mboten kula nderek Pak Seno niku mboten mikir bayar saestu. Pinter. Kowe kudu eling sapa to sing mengorbitkan kowe iki sapa? Oh jelas ya kudu eling, aku eling banget kok. Sapa sing marai kowe terkenal dan viral kuwi sapa? Iya. Ora aku, ora bakal kowe ya bakal. memangane ming Indomie wae. Ya bener. Heeh. Neng ya Pak Seno nek ora karo aku subscriber ora ngantek 100.000. Ya bener, iya. Ya kita bahu membahu. Iya, aku membahui kamu membahui aku. Iya, bahu-bahuan ya. Aku sing neng kon IT-ne ya, kon teknologi melu gembor-gembor wis obong-obong hawas-hawas aku ya Pak ya. Ah iya. Neng sing ngorbitke Pak Seno. Ah iya, wis ra Wis apa-apa. black pokok men black. Apa? Black ki so, black ngene iki lho. Black ora black. Black. Black ki telek. Iya. Iya, Mbak, podang kuning. Podang Ya, kuning riyo. ya, Oh, mboten Mbak Tatin niku oleh disuwun Mbak Tatin yang Oh iya, berarti kowe liyane. Iya. Nggih. Oh iya, podang kuning sing disuwun Mbak Tatin. Mbak Tatin Iya. yang menggemaskan. Heeh. Napa nggih Gubuk Asmara. Nggih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen kemutan lelampahan Uri. Hello. Tresno tulus nadyane gubuk asmara. Mbak. Yen liwat aku kelingan. Monggo, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae
Raken, apa malih? Mbok sing alus iso ora to sa. Iki nyandang Jawa, pakaiane Jawa sanggulan kok. Iya. Angel Pak. Ya alus gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, rasa nggih ngono kuwi. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa ki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora tetep iya. Aku piyai semene iki sing rawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae kok sandangan Jawa kok cangkeme tak-tak. Angel e. Cangkem kok kaya kentongan tak-tak. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih saged. Ah, saged. Alus. Saged. Kene iki saged. Anu jenenge iki apa euforiane iki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon. Nah. Alon. Nggih. Iki. Meleh. Nggih, ajeng napa? Kok malah kaya arep muntah-muntah to kowe. Lah kan ya angel lho mbok dijajal. Oh piye? Nek ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh. Sareh. Kowe ngerti ora sareh? Ora. Sareh ki alon sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek wis muni weruh wong akeh terus karepe wah kok niki disareh. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh. Nek ora sareh engko mesti omongane ting pecotot ra karu-karuan. Ning nek omongane sareh, Nun Puromyarso. Wah, penak banget. Nun Puromyarso. Ora kowe. Lah piye nih? Iki aku ki nyontokke iki lho MC kae ora kowe takon Nun Puromyarso. Karena aku menirukan sebagai murid yang baik ngono. Kan menirukan gurune. Gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugroho ingkang minujeng jagat raya. Kowe sik kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tuwa iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mbok seketek-seketek kok. Apa? Mbok seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe setitik ora setetek. Seketek. Ora segedek cengelmu. Kowe malah gedhe cengel kuwi. Biasane metu setitik ora setetek. Aku ya ngomong melu-melu lho wi. Piye? Pak Seno senengane ngomong gedek cengelmu. Ora apa-apa. Aja setetek ning setitik. Setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok matur pripun? Aja tak ajari miturut pikiranmu jare kowe iki S2. Oh nggih. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak semuanya. Jadi kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya. Pangajeng-ajeng piye? Ya kan ning ngarepe di depan-depannya. Oh, ora usah didobeli. Wah, kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh, nggih. Nun baleni ya. Nun para miyarsa. Kula Elisa Urcarus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng paring panglipur kalih panjenenganipun Ki Sena Nugroho ingkang minuleng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun malih menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak enteni tak kira apik bulme ngarep ngemis. Aku ya mung ndase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika 50. Ayo. Padha karo nembung kowe. Iya. Kan alus. Ya alus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora nun para miyarsa aja nek nun para miyarsa ki
penyiar radio. Oh, miarso iki nggo apa? Nggo. Iki miarso. Nah, kowe ngrungokke dadi radio. Pendengar. Oh iya, nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih, kula remen sanget saged sowan wonten ing Goge mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih, mengke sabaran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah pripun para paningalipun. Kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Terus matane kon nyoplok ora. Oh, kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Nyoplok piyambak-piyambak paningalipun. Sinten? Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to Pak, aku ki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menulya jagat Kowe loyo. nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ono kowe. Ya tambahi sithik lah, aja nol ya. Wis ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Ya. Loh, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah, wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking. Kok ya meso, Bu, nun sewu kula ajeng nguyuh. Waduh. Loh, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Ngono. Iya aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyo kalih ngising. Tak lengkapi. Dari ben lengkap ben ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis apa arep neng muri arep buang air besar utawa BAB, ora usah domongke ngicing. Lah, tapi ini aku ki njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Pak ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem yo sego yo ngising. Sing bener sing endine. Aku njaluk sego yo ning wingking. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, wis mumet sirahku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kebe. Nganggo samito, samito. Sasmita. Ya, samito. Nih, nganggo sasmito. Nganggo sasmito ya mak. Nganggo sandi. Kudu dilengkapi. Ya, saiki ganti sapa? Yo, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Menggelaskan ipul-ipul dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, ya jadi kiper mbok menawa. Ayo keju meneng. Mau wis diketahuan karo Paseno, didelek-deleke. Ayo, Mbak Tatin yang menggemaskan. Iya. Udah pakai kaos kaki. Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngajak dadak ibik-ibik ngerontoke apa kowe? Niki wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, arep get rock. Wes kaos kaki gambare Hello Kitty. Udu yo. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon kucing, Pak, kucing. Deloknya. Tak andel kowe. Delok yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawete ho. Hei! Aku wiro. Mau salin. Bereng. Verone ya, Pak. Elisa Orkarus dase atos. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora breng. Kuwi enggak boleh kata-kata iya. seperti itu. Jeneng pakaian dalam wanita disebutke ki ra entuk. Oh nggih. Aja cawet kok. Oh mboten breng. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah, aku sebagai murid teladan senang menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane? Ngono. Liyane ki ra iso. Gambare Hello Kitty liyane ngono. Liyane kan kaos tangane Tatin yo mau ngau kaos tangan. Oh iya. Aja Kaos tangane soalnya ra bergambar. Ayo arep kiper kok ya. Oh iya. Petatin nyanyi. Podang kuning. Oh wis le bahas kuwi. Doraemon wis. Salaman sih ya. Modar wis syukur. Aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe Lo wani. seleman sikik lo setitik. Salaman arep ngapa? Yo berdamai.
Loh, kita kan nggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya itu. Resikonya ngono. Terus besok mundak ora seket. Lah, Biasanya seket jaluke. Tambah meneh. jaluk apa? Jaluk pajak. Oh, njaluk pajak kuwi ya. Jaluk pajak. Nek oleh saweran gak aku 50. Dong ora? Oh, mula kok tatin saya lemu. Penganggone saya akeh iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih, tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah margane jenengan kan kok seragam sing tuku aku e. Ani ra kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah iki kan bukan dari jenengan. Lah kowe ora nembung aku malah tak paringi. Ah, nembung ya meng disemayani terus Kak. Sesuk tak tukoke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan Kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi. Sing mau bengi ya urunan. Urunan. Sing ijo Sing ijo iki duit saweran. kok aku tahu ngekeki ayu kae blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Ala muni Pak seragam nyo tak keki ayu kuwi takono nek percaya. Duite jenengan iki? Kowe lemu kowe entuk pajak, ayu lemu ngempleb duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres rasa kuwatir. Oh, kan biyen beres sidane sing nukoke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sindan siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Bahaya. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek Sudah seragam. punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sendal jinjet selop jinjet. Oh, saya siap rasa kuwatir. Nganu ki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki sindik sisan seragam? Ya. Ya, beres engko tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep Aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepin dase. Aja, Pak. Tak Ikhlas. pasangke maksudnya. Oh iya ning rambute. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Wih, aja. Ya Aja ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe Aku ki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning. Oh, iya. Pamundutanipun bagi Berarti ki menggemaskan. tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademark diganti. aku ora galak ya. Ya wis do ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademark-e. Baru ra. Tak ya ngono ki nggo ketegasan ben ora do nyepelekke. Oh ngono. Ben rasnya lepelek lene. Kaya kowe aja nyepelekke nek wis diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Itu. Kan kowe kok tau ganti yo salah. Aku sih dene wingi wondo kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Kowe saiki ana apa-apa karo wondo. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang. Disupport Mau ya. Maya Pak Mondo Mayang Mbak Tatin mensupport Iya, nyinden tak juga. belan-belanin dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya wondo iki disenengi Tatin mergo ora ndek untu kok. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Wondo omong ki ya keri kanten lho. Wis apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wis apik serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawani Tin.
Bawane ingkang pundi, Pak? Manut, asik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut diteke wong kok. Mboten ngerebut. Aku diteke Cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu. Ya kasihkan. udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa, Oh, katanya iya. Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa. Iya. Kayak Iya. pajak 50. Ndi rong entuk Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Kata Tin, Iya. nek kowe pancen tertib neng kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? Belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Ojo aku. Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe mikir nang kono, ha? Modar. Enggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh enggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus Eh. tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wih terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben Iya. ra ngantuk. Aku weruh kok saning aku asline tenang wae. Misal wong ning kono iki aku tak anggere aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok melek iki le turu ngene iki. Muni ora muni. Ah, nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora ta ya, ora ta ya. Wis kaya arek ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki sing ngene terus ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esukne sangu kanu genter mpring semene kae kok taleni isu kuwi. Lah anggere aku ngelirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah, Pak. Menyerah. Oke, Pak. siap. Sesuk nek Lisa turu lah gawe sing gede ya genderan. Tancep kayak ngene gelengan. Tak Kowe apa-apa. cilaka. Cilaka tetep dimbleke sak kaya. Yo. Mikir manuk podang Neno. agawe gregeting. Pak ya? Delok mana? Oh, wong asline ra apale kok gayane ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe gregeting ati. Nora mendo tak pikatmu lute bendo. Ya, soalnya diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Malah dene nganggo kaos kaki. Adem tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku ning kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya iku kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya.
Ya jangan didekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia. Anggerepe kelahiran Cibinong. Iki meng menghilangkan adem lho, Pak. Aming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo kok. Kula lahiran kagak bisa. kula lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Anggrek apa Kali Abu? Kali Abu, kali anggrek ngene lekku. Wah, agene Kali Anggrek kok gayane Tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, kowe wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing halus. Aku ngajari Alisa nganggo basa Jawa sing halus kok nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo Apa? basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Lagi tekan Indonesia. hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Oh, ayo. Iya, ngono kok ora ngisin-isinke. Ya, medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek kira Jakarta to, no? Iya. Medun dluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sip ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan yo. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono Oh, ya, Bro? biar. Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah, saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Apa? Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa Gibas sakaremu, gembel sakaremu. Pedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, Wong ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomong kamu. iku kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omong nek rupane jan gemes kene ndesit. Iya. Ndesit iki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mepo salak apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piyai Gogek ki sik nom-nom iki ngerti basa walikan kene lho. Kula ora ngerti. Basa walikan Yojakono ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh, kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh, iya ya, boyahoho. Ya. Apa sa? Boyahoho iki ora apa-apa. Oh, Nah, halat apa? mangan. Ki karo mikir aku. Pinter ya. Yo guys diwiwiti. Lelibel gak diwiwiti. Akhirnya saya dilem. Apa? Libel. Libel. Apa label? Enggak Pak? kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak lelibel diwiwiti. Yo. Nyanyi? Ah, dene pinter. Nembang? Ayo sa label sa. Yo kita libel bareng. Ya. Esok awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran aku lek isih tak sayang. Ngobang-ngobang ora krasa esok awan nganti bengi. Eman-eman yen
Tatin ya siap. Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Ya, wis Aja linggo. Ayo kayak tengok kayak ganti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremindok. Diklike rapas Ayo lho. meng arep linggo kali guru dadak. Iki kepala. Kaya mau nyisihke susuh lho iki. Ya jan susu akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane meng kali linggo kok. Diklike mboten pas nggon kene. Hah? Dingklek Oh. Dinglek ora pas ora. Iya. Awis ngilangke dinglek telu e. Oh iya to. Gampang cepet. Hati-hati. Kok ngilangke dinglek telu. Mula le linggo alon-alon biasane langsung juluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nanti dinglekku bareng go mlaku tiba dhewe klutak. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Nah iki tak goleke penyanyi sing pertumbuhane badan terhambat no. Iya. Kok ngono to, Pak? Loh, kok iya nyatane ngono kok. Ini di rombongan kita ada dua. Ada dua sinten. Yang muda dan yang tua. Yang muda siapa? Yang tua siapa? Yang muda Mbak Agnes Yanandasari Nurintias. Yang tua Prastiwi Nanda Tinggi. Iya, Pras, Nanda Tinggi, medun Nanda Pras. Tinggi. Anakmu diajari ngedan. Iya, sama Mbak Agnes ini. Karo Mbak Agnes. Delok nek ora percaya yo yo. Yuk. Hai. Hai. Iki piye anakmu ditarik iki? Ayo. Lho, ada. Woe nganggo kaos kaki. Nek ora cukup ya aja dienggo. Kok ngarepe kewer-kewer. Tumitan ning tungkawa. Tuncake karepe Tatin. Oh, iki. Kembar, Bu. Ah, ada. Oh iya, yo sama ya. Lalapo. Sesama kerdil jangan saling. Sadake Teletubbies. Pertumbuhan badan terhambat. Iya, ya ora apa-apa. Aku ya dadi Wet mudang ya, Bu. Ora apa-apa. Nggih. Yo, Liwong Pras. Lho, kok digubet-gubetke wis tiba apa? Nganu gubet. Hah? Gubet. Diketok. Apane? Wis entek kon metok. Rontok. Ya, ayo. Prastiwi Liwong ya karo Mbak Agnes. Heeh, iki dua-duanya iki luar biasa no. Ya. Iki Agnes biyen ndek urung dibojo ya dhuwur. Ya, nek bareng dibojo kok mengkeret-mengkeret. Kaya tiru Agnes, kaya tiru Prastiwi iki. Iya. Prastiwi biyen dhuwur iki 186 cm. Oh. Bareng wis rondo iki terus saya mengkeret. Iya, ngono ya, Mak. Iya, biyen bakul melinjo kuwi. Oh. Prastiwi. Heeh. Gaweane nebasi mlinjo ya yo ya. Heeh. Heeh. Tau nebasi nggon aku menek gentere tiba. Heeh. Terus tanahi genterku. Iya. Dinggo nyengget. Ora. Men dicekeli terus. Iya. Lah gentermu atos. Yo. Prastiwi dipancing ayo. Radina yumpane dimplok. Heeh. Monggo, yo dados. Penak ta dolanan wong tuwa. Tuwa kuwi penak malah. Yen jogete luar biasa nek Prastiwi aja ditanya. Ya, nom-nom iki kalah kabeh karo mentale pancen jos. Iya. Umbian bekas main jatilan kok. Oh. Main jatilan Kang Srupan ra gelem bari bareng ditinggal mulih. Terus mari ya. Ya, mangga. Nano, mangga.
Bareng ditembangke senenge Raja Majama. Kempol apa yuk? Kempol cawet. Kempol cawet. Hei, Apa? cek jual dawet. Cawet, Bu. Ya maaf ra krungu. Cendol cawet. Dedek kempol cawet. Iki sesuk tenang, mbok. Nek ra dadi kontroversi, sesuk diserang aku mesti. Sindene Maseno edan kabeh. Iya ning angel lho golek wong-wong ngene iki. Heeh. Sing urung dididik ming iki, sing pinggir dhewe iki. Terlalu anteng iki. Mau dibuanting sik. Heeh. Tindengi sik. Didusi bareng-bareng lho. Didusi bareng-bareng. Tapi adone dok keplok-keplok, Pak. Terutama Kiswana. Ayo. Wis, era temangsang ning gampang. Iya. Kudune mau pas dandung-dandung nek mubeng-mubeng mau ki mubenge bareng. Dadi kaya kae lho, stream jaran-jaranan kae lho. Heeh. Piye Ken? Kon balik. Kualat ya wani karo solikin kualat. Heh? Solikin kualat suliat solikin ki sok ngisi kuliah subuh kok. Mintok pledimu. Tenan karepmu ora gatelen ra nanggung. Gatel ya kukur. Kok le repot. Tuku salep pira wan? Iya iya. Heeh wis. Yo diramungke. Matur suwun. Ming nuwun tok ta iki? Hah? Ming nuwun tok. Lah karepe? Ah, mono ra aku mau. Ana. Ya kene. Lho kok kene piye teneh kabeh njaluk? Aku tombok kowe ki wis wong tuwa kok ngarang marah-marahi sing enom. Until. Iya. Cetil. Ngerti aku Mbok lagi. Ben, kudu nekke udel mbok Ben. Iya, mung nekke udel kok tetep ora metu aku. Iya. Kebangetan men Pak Seno ki. Ya ora kebangetan wong dhek iki mesti sok marahi sing nom-nom lho. Ya iki wis sepuh lho Putrase. Wis sepuh tapi lah joget totalitas yo dinae prestasi penghargaan opo ngono 100-100. Kayak ora totalitas. Ora apa. Rodo itu. Wah, iya. Dek iki anggere muni weruh gamelan kuwi gagole arep joget kok. Aja kok gamelan ditata, gamelan dimomot truk kowe joget kok. Ono gamelan ngene, wes gamelan. Entuk. Oh, ngoten nggih. Refleks berarti refleks. Refleks saking dhek memahami tenan kok. Iya. Ya, matur nuwun Mbak Elisa. Iya. Nyuwun pangapunten menawi wonten selelepat kula nyuwun pangapunten dedunungan menungso niku kedunungan ino lali salah apis. Menungso menika dunungan ino lali salah apes lan mati. Ino lali mati. Ino lali salah malas Ino lali malas cawet tati. Ya. Wis tak ampura ora apa-apa. Ya.